Dik mari sini ya. Nggih. Aduh, kok ngene? Montore pit wong ireng. Mungkin kok timun aku lah Yuk Saida iki dak malah semakin apik malah semakin elek. Dek ayo lah, Dek. Yang pulaan kok ndi ini? Pasar ngablak. Pasar ngablak, Dek. Nyanyi. Monyor-monyor lambene. Rokokku mau endi ya? Aku jantuk rokok. Oh ya apa? Ora watak ngene. Loh. Lah. Kowe delok, Dek. Alah, kowe ketemu gincunya. Iki cukup terang. Oh wis go. Alah ora sewae kok biasane ngono lho. Mboten usah. Alah wis go tambah nih. Ngene iki. Lah aku nek ra cahayu nu seneng kok. Tak sangoni kok. Yo reke nek ndi? Loh, malah klebat kabeh. Emang jikok ya, Dek? Kalau mlayu tekan kono, jikokne lagi ya. Engko tak bae gitu wedak. Iki gitu wedak, cukup ta? Empun iki mawon. Alah wis go. Empun. Lah aku langsung wae luwih iki ae. Wis go gitu wedak. Ya, udah cukup, Pak? Engko bengi kowe cara melaku jalan-jalan gelem ta? Sing pundi? Aku kepengen nonton bioskop. Nggih. Dan ya. Ana film apa jenenge? Iku lho nganu. Pas Furious apa iku lho? Ya. Aku tuku tiket engko nak anak sing ngancani kepiye? Mumpung duit kuwi jang ora entek ngene iki, nek udan leren meme aku kok. Nek endi rek ku mang yo ah. Sak lawah. Pokoknya kowe anggere gelem dadi pacarku wis aman. Pedak lipen terjamin. Tapi aku sing pacar, Mas. Sopo pacarem? Niku lho Mas Suple. Alang kok ditewebas cocote nek tekan kene. Kamu gandeng ta ora? Nggih nek kalau kowe ganteng. Ayo muni gandeng sapa? Iya ganteng aswang. Ora muni gandeng aku ora tak wae duit kok. Ya. Nah, pacaran karo wong kere ngopo? Pacaran karo sing duit ora. Mang pacar butuh diragati, ora digombali. Iya, encen Mas, bener. Iya, kandhani ya, mulya kaya aku. Balik nih, tuku kopi. Kok dak wasini? Lek sapa bocah ireng gidrek kok malah kok. Wah, brak iki perlu ora bener iki. Kredit. Sapa iku? Iku Mas tak kandhani pacar. Pacare mungkin iki. Yo ning saiki wis ora pacarku dek saiki. Ganteng sing ganteng nek tumpakne Supra padha karo Pak E. Oke ngopo nang kene? Pacaran. Lho kok pacaran iku jebak aku kok pacaran? Mau wis tak putuskan dari setengah jam yang lalu ya. Kok putus kok? Sing ngejak putus ya wong loro, jadian wong loro. Wis karepku wong nek aku wis medhok wis ah. Lho kok milah bentukan koyo ngene iki? Itu apa daripada kue? Aku bentukan rupa koyo ngene koyo kopi letek ngene gelem. Gelem aku tuku gincu iku nganggo duit atau gak nganggo rayuan. Aku tuku wedok ya gak nganggo cinta dan kasih sayang, nganggone duit. Anjen kowe milah koyo ngene iki. Goro-goro duwite. Ya iyalah Mas. Cinta itu tidak memandang warna kulit, tapi memandang warna duit. Dari aku ora duwe jan. Ya Mas, gak sakakan ngomong. Nek njaluk koyo ngono ya wis. Tak omongi. Nek njaluk koyo ngono ya wis. Tak omongi. Ngomong butuh tenaga, sarapan sik. Ayo Mas, dulu Mas. Yuk. Mbakku ya Mas. Wis ya putus. Sisana, tak wae nyolo. Ora butuh aku duit.
Bener ya zaman saiki, cinta itu tidak mengenal warna kulit. Sing dingerteni mengenal warna duit. Sing duite akeh ya disenengi, ya disayang. Ganteng senajan ra ndek duit, ya wis. Along mundur alon-alon wae. Aku